Mas Burisrawa. Gantengnya kok enak Burisrawa. Lame apa? Ya patut iki ya Danoko alias Arjuna. Nek Arjunane sampeyan, mesake sing nonton no Mas. Lah kok iso? Tidak sesuai ekspektasi. Nyatane lho. Wong edok telu klepek-klepek karo aku. Lah durung ketatap tembok. Maksudnya? Nek wis do ketatap tembok, Mbak Mintul, Mbak Mimin, Mbak Kenes, wis do sadar. Lah, nek wis sadar, ngerti kowe gumok, Mas. Nyoh. Mbak Limsyong, Limbuk Kesong. Tung-tung dan tang-tang dan dulu tang-tang dan tak telang tang-tang. Mbak Eus. Pindra. Rapi piye, Mbak? Ya toki. Sing piye sampean iki lho, Mbak? Aku rene kok malah ditakoni piye lho. Lah kowe iki rene arep ngopo? Lah iki pertanyaan sing tepat ya ngono kuwi. Anak aku lagi teko langsung mbok takoki piye jawabanku rapi piye lho, Mbak? Kowe ora arep lho, Dra. Piye sing jelas ke karo wong tua ora nyambung Ndra. Piye sing jelas ke karo wong tua Mas mbuh Ndra. Es susu coklat Mbak. Rawurungo ya rap tuku es susu lho ngono ndak ruwet. Jane ana sesuatu sing arep tak sampaikke ning sampean, Mbak. Apa? Tapi jane rahasia. Ana rahasia, Mbok mau rasah ngomong ngono kuwi. Marai penasaran wae. Tak kandhani, lu jebuk kandhak ke sapa-sapa ya? Yo, janji. Nek ngene iki genah menang aku. Kowe nek ra sido ngandani aku nesu. Lah, uang kok mutungan. Lah, kowe iki yo nganyelke kok. Lah niku ora nganyelke. Ning gemeske. Sampean kuwi, Mbak, sing rasa meresapi rasa anyel karo rasa gemes. Mbak mau sampean nek sing nyenengi ngono kuwi, Mbak. Mas, ngopo to, Ndra? Loh, arep ditandani kok malah maidul. Ngono kuwi marai ilfil. Lah, kowe mesti gawe-gawe kok. Tenan ya Mbak. Soale bar ana wong sing ngandani aku. Nek jarene iku arep serius karo sampeyan. Mosok to Ndra? Lah wong iku sapa? Mas Momon. Mas, ya ora mungkin. Tenan ya Mbak, aku iki ra ngapusi. Ra percaya ya, monggo. Ya ampun. Mosok Mas Momon milih aku to? Padahal sing nyedaki wonge ayu-ayu lho, ketimbang aku. Wocu entuti, wocu entuti. Halo Bu, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye, Nduk? Ketoke bar niki kula ajeng rabi, Bu. Wah, alhamdulillah. Ora apa-apa, Nduk, nek iso nampa kowe apa ana piye. Nggih, Bu. Kula nggih mboten nyangka enten sing nyenengi kula. Ya berarti dongane Ibu terkabul, Nduk. Kecah ngendi? Tangga kampung kok, Bu. Rencana kula ajeng ndang genahke. Soale kula mboten purun pacaran suwe-suwe, Bu. Ya, Nduk. Sing penting wis padha yakine ora usah ndadak suwe-suwe. Nggih, Bu. Nek kula mung yakin 50%. Muga-muga dheweke nggih yakin, Bu. Dadi kula kalih dheweke dadi 100%, Bu, yakine. Wektu nek wis selo tenan, jan dolane ning desa ya, Nduk. Pendahmu ya ngerti. Nggih, Bu, siap. Thank you.
mangan sepeleku, tondo seneng marangmu. Karena ku terpuruk sendiri dalam hampa, dan kau datang berubah cerita. So dino minggu lho, Dot. Kau kaya ngejak rapi hari ngapa? Nek dino iki iso rampung, kan awak dhewe sesuk iso dolan, Cok. Wah, itu yang bagus tuh, guys. PR mau apa, Dot? Matematika, aku apa, Cok? Aku apa, Dot? Aku seneng kok matematika. Aku ya seneng. Tapi mas nek ngitung lho. Sing jenenge matematika ya hitung-hitungan lho, bos, bos. Aku nemui totari bertemu kepad pelangi. Hadirmu dalam hidupku beriku warna dari semua masa lalu yang pernah terluka. Undang digarap nih, malah memandang iku lho. Lagi ramo tak jod. Lho selak bengi no, bos, bos. Mas Andre yang dita, paling lho lagi sinau dewe jod. Lho ramut ki ngopo. Ya mbok, lagi ramo tuwai aku. Mesti goro-goro rane bakmi goreng. Lho aja sih lho bro. Sayang Kuntilono atiku yang tak direkan deh, iyo bakal ekan deh. Tuhan terima kasih hadirkan penjaga hatiku yang selalu setia menemaniku. Lo tak balik sih nggih, Pak? Ya, nuwun yo, Le. Gitaranmu wis saya sip. Ampun banter-banter, Pak. Pegawe kalih tangga-tangga. Wis iso balik ngopo to, Dang? Wis iso minggu lho. Omah turu gasok, Mas. Ben iso tangi esuk. Soale aku sesuk Mas jalan-jalan pagi. Ono ngono aku melu. Alah. Padure wedi to, mulih dhewe. Wis tertelai nak jendela, Pak. Pun, Pak, monggo. Ya. Wah, Mas Dong. Ya, ya. Mas, sesok ngobrol ya, Mas. Dengaran tangi esok tole. Cuma aku melaku kok, Mi. Karo sapa? Nggih, paling kalih Jolodot kalih Paijo. Jodoh-jodoh lho, Le. Mboten kok, Mi. Paling nggih saking mriki tekan mriku. Nah, ngono wae. Nek ngoten niku ra sida olahraga sing marai sehat. Nek mung entuk konyole tok. Nek kowe adoh-adoh, wong kowe lho karo bocah-bocah. Kek iki jek yahmene. Sing sepi. Nek kowe meh mlaku rada adoh, enteni ku wae jam 11. Sedeng rada rame. Iyalah, niku jenenge mlaku-mlaku dalam rangka menggelapkan kulit. Is. Dalem, Mas. Ambo, Is. Nggih. Thank you.
Mas. Lah. Kudu kuwi nggur siji kok kakek semen mbane iki. Nggih persediaan, Mas. Oke, piro sakmene iki? Alah, pun dipeto mawon. Oke. Mau ayune kaya ngono ya, ya. Aku lagi sadar toh, Mas. Mas, mengi kula sios ngobrol lho, Mas. Siap no, mulane aku tak adus ya. Wis, Mbak. Tunggu kok, Ndra. Mas Maman lagi adus. Kayak aku tekani toh, Ndra. Ya wajar toh, Mbak. Sing penting ini rembukan sing genah, kayak satset. Ya oke no. Indra, aku kok tetep warung delok ya. Jagane sing tuku lho. Kayak aku tak adus, kayak cus. Mergo dina iki dinamu, dengan senang hati aku siap membantu sampean, Mbak. Oke. Pak, Indra, oke tuh bae lho. Tumbas sapa Mbak Mimin? Loh, sing jaga warung saiki kowe to. Lah Mbak Is ning ndi? Mbak Is lagi mempersiapkan diri tinggu menjemput rasa cinta. Oh, yang emeh rene. Ora meh rene, Mbak. Tapi nyatu wong kene. Wong kene. Ning ya kuwi, Mbak. Nek sampean tak kandhani, mesti sampean ra bakal percaya. Sopo to, Ndra? Iki marai penasaran bae lho. Kandhani, ning aja semaput ya. Ya alhamdulillah berarti Ndra, sing dipikir ning awake dhewe selama iki berarti salah. Sik ya Ndra, tak denahke sik ya. Semangat. Lagi wae kok, Mas. Mas, aku seneng ya. Sumpah aku ki jane ya seneng lho, Dik. Ning kuwi yo jual mahal lho. Apa to, Ki? Wong aku ki seneng banget mergo pilihanmu kok. Pilihan? Alah, rasa selak to, Mas, Mas. Aku ki ngerti lho. Nek sampean arep serius karo Iis. Pandra mesti. Iya, sing ngandani Vandra. Ya ora mungkin to, Dik. Aku milih Iis. Lah apa aku wis gendeng no pi. Iis ki wonge apik lho, Mas. Yo aku yo ngerti nek Iis wonge apik. Ning jagat iki gelar rombo lho. Wong wedok ayu yo akeh. Lah apa aku wis merem pi nek milih Iis. Wong lemu, ireng, ilunge gedhe anger diabani kopi. Kopi poteh, Mas. Sing mbok omongke aku tenan ra to, Mas? Lho ora to, Ndra, apa aku gendeng. Ya ngur gojekan to. Mula perjalanan cintamu randang tekan-tekan. Masalah perasaan sik mbok gawe gojekan kok. Pak, nopo wong elek niku menungso sing paling asor derajate to, Pak? Lho. Takone kok ngono to? Kula kok semu rodok gelo nggih. Dilairke dadi wong lemu, dadi wong elek, dadi wong ireng.
kaya-kaya ora ana gunane, Pak. Ora kena kaya ngono, Is. Nek kowe nganggep uripmu ki ora guna, berarti kowe yo nganggep nek Gusti Allah kuwi ora guna. Kowe dosa lho, Is. Tapi, Pak, Is. Gusti Allah kuwi Maha Adil. Aja mergo kowe ndurupa lan awak elek. Terus kowe menghakimi nek Gusti Allah kuwi ora adil. Kowe kleru wis. Dikandake nek adil. Menungso urip ning donya kuwi wis dicepakke dalan kanggo uripe dhewe-dhewe. Is. Eling ya. Adil kuwi ora kudu padha. Dadi ya wong wedok sing ayu jerone. Ora kesine. Halo? Halo. Al-Qur'ane wis diwaca apa durung? Sopo to iki? Aku Adam, Dek.